Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Pangarsanipun poro pinispuh dalah poro kesepuan sedoyo, bapak-bapak sesepuh ulama dalah sesepuh umarok, dinangkung dateng bapak kepala desa Ngintungan dalah sedoyo perangkatipun, poro lenggah kakung dalah putri ingkeng kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng Sahibul Bait, Sahibul Hajah ingkang hamengku gati menapa dene ingkang hamengku kersa panjenenganipun Bapak Kasiono sekeluarga Ngintungan ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka walimatul urs utawi pesta pernikahan. Mboten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng Sahibul Bait, Sahibul Hajah panjenenganipun Bapak Kasiono sekeluarga Ngintungan, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng Sahibul Bait, Sahibul Hajah panjenenganipun Bapak Kasiono sekeluarga ingkang leres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh miderek sejarah nikah menika setunggalipun syariat agami ingkang paling kina. Salat dereng wonten, siam dereng wonten, zakat dereng wonten, kaji dereng wonten, umroh dereng wonten, nikah sampun wonten langkung rumiyin. Dipun milai wonten swarga. Sedaya pranata agami dipun milai wonten donya, kejawi nikah dipun milai wonten swarga. Mila nikah dipun sebataken syariatun mutaqaddimatun, syariat yang pertama kali, syariat pemula, syariat perdana. Syariat nikah dipun milai wonten swarga, mandap wonten ngalam donya. Wonten ngalam donya sareng-sareng kalih syariat lintu, salat, siam, zakat, poso, kaji dalah lintu-lintunipun. Sedaya syariatipun Allah mandek teng donya, kejawi nikah minggah malih wonten swarga,
kula benjang wonten swarga, salat mboten wonten, siam mboten wonten, zakat mboten wonten, kaji mboten wonten, bingatorekoh mboten wonten, umroh mboten wonten, nikah tetep wonten teng swarga menika. Mila nikah ugi pun wastani syariatun mutaakhiratun, syariat yang paling akhir, syariat pamungkas, juluanipun dobel, predikatnya ganda, syariat yang pertama kali sekaligus syariat yang paling akhir. Syariat perdana dan syariat pamungkas menika nikah. Dus menjang teng swarga salat mboten wonten, siam mboten wonten, zakat mboten wonten, nikah tetep wonten. Mila nuwun sewu mbok menawi wonten kanca ingkang teng alam donya mboten nikah, mboten usah kuwatir, wong tekate swarga isih ana nikah kok lho. Leres? Kalau kebetulan ada yang tidak dapat jodoh di dunia, jangan berkecil hati, surga masih menanti jodoh kalau masuk surga. Mugi-mugi sedaya mlebet swarga, Allahumma amin. Ning meneh njenengan teng donya mboten salat, mboten siam, mboten zakat, mboten kaji, mboten umroh, mboten derek torekoh, harus merasa rugi. Kenapa? Akhirat sudah tidak ada salat lagi, ngoten niku. Saged mudeng mboten ndak? Lan hebate swarga niku menjang mboten wonten tiyang sepuh, ora ana wong tuwa enom terus. Ora ana wong susah bungah terus. Swarga niku. Sampai digawekno tembangan ora tuwa enom terus. Ora susah bungah terus. Ora lara waras terus. Ora mati urip terus. Monggo salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sareng ora tuwa enom terus. Ora susah bungah terus. Ora loro waras terus. Ora mati urip terus. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pelaku nikah pertama mantenipun kakung Nabi Adam alaihis, mantenipun putri Dewi Hawa. Nuwun sewu temanten sekalian, Ananda Pratama nikah Satya Aji bin Kasyono lan Ananda Lasmiati binti Sakri saking Karanggayam. Kula mboten badhe matur dangu nggih. Kula ngertos jagung manten kesuwen hukume mekruh, kula ngertos niku lho. Mangke menawi kula le ngaji kesuwen aja-aja ana kesan kiai karo barang mekruh kok ngepen ngono iki lho. Ah, tapi jenengan rokok mekruh ya ngepen, ayo, maon, ayo. Padha wae. Nek kula pancen mboten ngerokok, kejawi ji Samsu, nggih mboten kula. Jaman teng pondok niku ana siir yen bar madhang rokok. Niku. Wasunaba dal akli anta adada gudang garam auji samsu juga bisa lho. Wasunalanten sunataken bakdal akli ing dalem sakwuse mangan
apa anta adada yento udut sopo siro. Mudeng mboten Pak niki lho. Maun terus wae. Mila Pak, pelaku nikah pertama mantenipun kakung Nabi Adam alaihis, mantenipun putri Dewi Hawa. Nabi Adam menika Pak bu nuwun sewu, awalipun teng swarga piyambakan sampun remen sanget. Nopo-nopo sampun kagungan wong swarga kok. Swarga itu mal di atas mal, niku swarga. Mboten niku. Niku. Nopo-nopo sampun kagungan. Ning Nabi Adam tasih gadah raos ganjil. Ganjil kiyen cara ngintungan jenengane ora genep. Golek genepan tekan karang gayam kono. Mudeng mboten Pak niki lho. Allah periksa menai Nabi Adam gada raos ganjil. Allah ndawi malaikat Jibril nyaket Nabi Adam teng swarga. Nabi Adam tasih sarian teng swarga. Malaikat Jibril nyaket iga wekase ingkang kiwa dipun pendhet dening malaikat Jibril dipun waosaken kun fayakun, jadilah Dewi Hawa. Ngoten sejarahipun. Nabi Adam wungu sare kaget sisihe kok ana wong wadon ayu pisan jajal niki lho. Naluri Adamnya jalan niki mboten niki lho. Nabi Adam semerep tiang estri menarik langsung Dewi Hawa dimun matake Nabi Adam nyawang Dewi Hawa. Dewi Hawa disawang Nabi Adam lingsem dingkluk niku. Keaslian wanita ki nek disawang wong lanang dingkluk ngoten lho. Wong wedok kok disawang wong lanang kok nantang nyawang sungguh tidak sesuai dengan keaslian wanita ngoten lho. Mudeng mboten Pak niki lho. Dewi Hawa dingkluk jilbabe kudunge damel nutupi pasuryanipun Dewi Hawa. Maka yang namanya jilbab, kudung, sudah ada sejak wanita pertama. Jilbab bukan barang baru. Maka ketika ada wanita mau berjilbab, artinya sesuai dengan keaslian wanita. Ngoten. Wong wedok ora gelem kudungan, sungguh tidak sesuai dengan keaslian wanita. Ngoten, Pak, sejarah. Pasuryane Dewi Hawa ketutupan jilbab. Senajan pasuryane ketutupan jilbab, Adam tetep ngemataken, Mbah, Mbok nuwun sewu, niki watek asli wong lanang ngono kuwi lho. Wis ketutupan isik melotot, wong lanang kaya ngene. Niku gawan bayine wong lanang kaya ngono aja kaget jenengan niku. Mudeng mboten Mbah niki lho. Nabi Adam tetep ngemataken, Dewi Hawa tambah dingkluk, mboten niku. Malah akhiripun Nabi Adam niku bareng ngematakan nyaket lak nyawang saka kadohan ora marem nyedak Nabi Adam niku lho. Sinareng samun caket Nabi Adam astanipun badhe nyepengi astane Dewi Hawa. Kan nyawang tok suwi-suwi gregeten nggih mboten niku lho. Arep nyekel akan ada OTT operasi tangkap tangan niku lho. Mudeng mboten niku. Nabi Adam badhe nyepeng astanipun Dewi Hawa. Sinareng meh nyepeng Allah mboten marangaken Adam, rung kena nyekel Hawa yen durung lewat tali pernikahan. Ayo mundur. Nabi Adam mundur, ajri dateng Gusti Allah. Ora sida nyekel. Duka nek Adam gintungan kula mboten ngerti karo karang gayam ngoten niku. Nabi Adam mundur, ora sida nyekel ora wani, ajri dateng Gusti Allah. Mundur ana sing ngono itu kan Adam tempo dulu yang belum kenal BBM lho dan belum ngerti Sherlock lho mboten niku lho. Nabi Adam mundur sampai datang malaikat Jibril sanjang. Jibril, aku seneng Hawa arep tak cekel tangane Allah ramarengaken yen durung lewat tali pernikahan. Jibril, aku seneng Hawa, tulung lamarno
berangkatlah Jibril melamar Hawa untuk Adam. Adam tidak melamar sendiri, minta tolong malaikat Jibril. Ngantos dados etika tata krama anak putune Nabi Adam lari jaler, remen dateng lari istri, tata kramane aja nglamar dhewe. Wong nek nglamar dhewe ra duwe tata krama, ra adab niku lho. Mbok jenengan gadah putra putri kok nang jalanan nglamar dhewek, aja tampa dhisik nengno wae. Ora duwe tata kramane, yen mantune ra tata krama kaya ngapa putune, ayo. Mudeng mboten Pak niki. Ditantang nek cencen genah ayo bapakmu kon rene. Ngono carane kaya ngono kuwi aja kok beneran malah kendel ning nglamar niku lho. Mudeng mboten Pak niki. Jibril nglamar Hawa untuk Adam, maka dalam hadis dikatakan wa qadabal amin Jibril alaihi salam. Lamaran dipun tampi, menawi cara ngintungan mboten langsung nglamar. Takon sisik melek dhisik golek sisik melek takon padang petenge suan dalem ubun-ubun enjang aja jawah sonten ngoten dhisik kepareng matur putra putri panjenengan tasih padang napa sampun petengen. Takon padang petenge pihak sekoi bapake wong wedok bapake cah wedok jawab leres anak kula tasih padang. Menai tasih padang kepareng binjang senen legi ngajeng senen manis ngajeng suan malih saperlu ngerasakan pirembagan ngono ora langsung enggak pakai sistem Jogja jujuk saja mboten. Ada tahapan-tahapan pernikahan, pernikahan pakai tahapan makin indah, enggak cuma tahapan BCA saja niku lho. Mudeng mboten Pak niku lho. Jibril ngelamar pengantin yang ngelak ke suwi-suwi. Mungkin baik. Tak kandani. Hidup berkeluarga banyak mengalami kepedihan. Tapi hidup sendirian tak pernah mengenal kebahagiaan. Ayo. Mudeng buatan itu. Buatan itu. Mudeng buatan itu. Hidup berkeluarga banyak mengalami kepedihan, akeh ruwet rentenge, leres. Jare wong Karanggayam, senenge sak kelenteng, rekasane napa? Ketigo rendeng. Hidup berkeluarga banyak mengalami kepedihan, tapi hidup sendirian tak pernah mengenal kebahagiaan. Nggih mboten niku. Malaikat Jibril ngelamar Hawa untuk Adam, lamaran dipun tampi. Dewi Hawa matur, Jibril lamaran Adam lumantar panjenengan sampun kula tampi, asal Adam kersa nampi proposal kula. Dadi proposale katembian wis ana, ora mung menjelang pemilu tok niku lho. Wis bar pemilu ditakokke ora medun-medun. Nalika arek pemilu mono kerep teko nggih mboten niku. DPR DPR bar pemilu ditelepon angel nggih mboten niku. Mudeng mboten Pak niku. Mudeng mboten Pak niku. Jibril takon, "Apa proposale Hawa?" Hawa jawab, "Ayu adial mahro, supaya Adam gelem bayar mas kawin." Kula piyambak mboten ngertos, Bu, kok tiang sepah Jawi jaman kina nggenipun mastani kok mas kawin. Upami dipun waos alon-alon mas kawin. Sing karep nemen sing wedok nggih mboten niku lho. Wong ora dik kawin kok nggih mboten niku lho. Mudeng mboten mas kawin sing karep nemen sing wedok niku. Ngaku ya kaya ngono, ora ngaku ya kaya ngono ngoten mawon. Mudeng mboten. Mboten niku. Jibril takon, apa mas kawine Hawa? Hawa jawab, ayu sholliya ala Muhammadin khotamin nabiyyin wal mursalin. Jibril, mas kawine Adam supaya maca selawat yang nabi pungkasan ping 10. Ngoten. Jibril lapor datang Nabi Adam, Adam, lamarane seliramu lewat ingsun wis ditompo Hawa. Hawa ngejokno proposal seliramu supaya mbayar mas kawin wujude maca selawat yang nabi pungkasan ping 10. Jibril ngendika ngaten, Nabi Adam ngendika, Jibril kula dereng saged maos selawat. Adam sudah jadi nabi, baca selawat belum bisa, mongko wis dadi nabi.
Nabi wae tahu durung bisa, mula kula njenengan aja cilik ati upama ora bisa, sing penting gelem ngaji, sing ra bener sing ra tau ngaji, ngoten mawon. Mudeng mboten Pak niki lho. Wong nabi wae tahu ra bisa kok. Jibril kondo Adam tak tuntun nirono aku yo. Jibril maos sallallahu ala Muhammad. Adam nirokke sallallahu ala Muhammad. Ngantos dados etika tata krama anak putune Nabi Adam yen dadi manten diwacakno selawat. Senajan wis ana kebo giro selawat ora kena ditinggal, ngoten niku. Mudeng mboten niku. Onten selawat sing lagune kesenengane penganten niki. Niku lagune Didi Kempot. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng. Apa aku kurang kati? Apa aku iki kurang sayang? Katone tresnamu ngambang, katone atimu bimbang. Sing tak jaluk mung ngertine, yen tresnaku mung karo kowe. Ora ono liyane ning atiku mung ono kowe. Monggo sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yo ayo mondok, yo ayo mondok. Yen ora mondok ra ngerti agama. Yo ayo mondok, yo ayo mondok. Yen mondok oleh berkai ngulomo. Nang dunya dadi bejo, nang akhirat dadi mulya. Insyaallah munggah suwargo. Nang dunya dadi bejo, nang akhirat dadi mulya. Insyaallah munggah suwargo. Sareng monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sholawat ayo, sholawat ayo. Allah Ta'ala saja sholawat. Sholawat ayo, sholawat ayo. Para malaikat saja sholawat. NKRI harga mati, sholawatan sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati, sholawatan sampai mati. Taubat sebelum mati. Monggo sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mantannya lanang delok-delok jam, aku perasaan jam. Aluweh tak tambahi malah. Mudeng mboten. Bela-balin delok jam, perasaan banget aku. Mudeng mboten. Serapa apa? Engko bengi kok saiki yo. Ya ngono carane. Mudeng. Pak nuwun sewu,
Nabi Adam pun mau selawat. Berlangsunglah akad nikah. Manteni pun kakung Nabi Adam alaihissalam. Ini sejarah Mbah kula jenengan ben oleh barokah Nabi Adam. Lungi mboten niku lho. Nabi Adam niku awale teng swarga. Niku teng swarga gadah dosa setunggal dahar woh kuldi didonake teng donya ditokno saka swarga. Mung duwe dosa siji wae ditokno saka swarga. Sementara kula jenengan sing duwe dosa akeh karepe mlebu swarga ora objektif kula jenengan niku lho. Mudeng mboten Pak niku. Ngoten. Nabi Adam medun saka swarga, medun nang donya. Nabi Adam wonten ing Sri Lanka, India, garwane wonten Jidah, madosi garwane 200 tahun nembe pinanggih, jajal. Ngungkuli duwe bojo dadi TKW nang Hong Kong, jajal niku lho. 200 tahun ge wae ketemu. Nabi Adam alaihis kalih garwanipun. Berlangsunglah akad nikah teng swarga. Mantene kakung Nabi Adam alaihissalam, mantene pun putri Dewi Hawa, mas kawine maca selawat, sing nglamarna malaikat Jibril, sing nikahno Gusti Allah. Lho sing nikahno kok Allah? Lah mantene putri Dewi Hawa enggak punya wali. Dalam kasus manten putri tidak punya wali, walinya adalah penguasa. Ketika itu penguasa cuma Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menikahkan. Ngoten niku. Seksine malaikat kalih malaikat Mikail kalih malaikat Israfil. Malaikat Mikail ki malaikat sing sajek jumblek ngurusi donya babar pisan ra tau ngurusi akhirat. Tupoksi kerjanya begitu dari Allah, job description-nya begitu. Ngoten niku lho. Mudeng mboten Pak niku lho. Ngoten niku. Ngoten. Malaikat Mikail ki khusus ngurusi donya. Rezeki, jabatan, gaji, sertifikasi, bengkok. Malaikat Mikail itu ya. Mudeng mboten niku. Jodoh malaikat Mikail niku. Khusus ngurusi donya, babar pisan dateng ngurusi akhirat. Seksi kaping kalih malaikat Israfil, malaikat kang sajek jumblek ngurusi akhirat ra tau ngurusi donya. Ngoten. Mula nikah saged dados donya kemawon, saged dados akhirat kemawon, saged dados donya akhirat gumantung niate. Lho nggih mboten, Mbah. Penganten sekalian kita dongaaken dadi penganten donya akhirat Allahumma. Termasuk penganten kaplak-kaplak niki. Plus kawak-kawak yang sangat membutuhkan obat-obatan pendukung. Lho nggih mboten niku lho. Mudeng mboten. Ada dari Wonosobo namanya Purwaceng nggih mboten lho. Pak Lurah pengalaman ketara kae lha. Mboten niku. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Niki. Tiang dados manten tujuane supados tentrem ayem leres serayan apolo krami bangun bale griya. Tujuane supaya tentrem ayem. Tentrem ki kagungane Gusti Allah. Sak kersane Allah sapa sing arep ditempleki ka tentreman. Allah mboten ate mirsani kula jenengan kae sugih, mlarat, tani, dagang, pegawe negeri, kuli, juragan, pamong, tukang ojek, Grab. Allah ora tau mirsani kaya ngono. Allah mung mirsani kowe dadi apa wae, kapan wae, nang ngendi wae, asal gelem nglakoni kewajiban. Atimu tak templeki ka tentreman dawuhe Gusti Allah. Begitu kewajiban dilaksanakan, hati dikasih ketentraman oleh Allah. Begitu kewajiban tidak dilaksanakan, ketentraman diambil oleh Allah. Ngoten. Ping kalih menawi pingin tentrem ayem, pertama siap tunaikan kewajiban. Ping kalih saling menutupi kekurangan. Tiang menai dereng dados garwanipun resmi sing ketok mung tegase gantenge ayune nggih mboten niku. Mantan lanang ki nyawang mantan wedok anane mung ayu karo ayu. Ora kalah karo Via Valen. Pemeneh karo Nunung nggih mboten niku. Mudeng. Pengantin wedok nyawang sing lanang anane ganteng ora kalah karo Raffi Ahmad ayo. Pemenang harus tukul, gitu betul lah. Tambah kiwil, gitu betul lah.
Begitu memasuki jenjang rumah tangga, sing lanang ngerti kekurangannya sing wedok ngerti kekurangannya sing lanang. Mangke telung wulan, nem wulan sak pemunggah, sing lanang ngerti asline sing wedok ngerti asline sing lanang. Niku. Rong taun sak pemunggah, besan kene ngerti kekurangannya besan kono nggih mboten lho. Besan kono ngerti kekurangannya besan kene. Niki jenengan mendel yang ngalami mboten mendel yang ngalami. Ini permasalahan umum. Mudeng mboten Pak niki lho. Tapi kalau njenengan niku lak tiang gadah iman, leres dadi penganten tujuane bareng-bareng golek ridane Gusti. Orang golek kesalahan lan kekurangan. Ra ono menungso kang sampurna kejaba nabi lan garwa-garwane Kanjeng Nabi. Maka yang namanya pria idaman, pria anggun, pria idola itu hanya ada dalam tulisan nyanyian dan puisi serta kepingan sidi. Yang ada pria dengan segala kelemahan dan kekurangannya, walaupun pria bukan sembarang pria. Kalau enggak ada lu enggak rame, nggih mboten lho. Itu iklan rokok, nggih mboten lho. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Yang namanya wanita anggun, wanita idola hanya ada dalam tulisan nyanyian dan puisi serta kepingan sidi, kecuali istri Nabi. Betul? Yang ada wanita dengan segala kelemahan dan kekurangannya, walaupun wanita adalah tiang negara, kata Nabi. Nabi mengatakan, wanita adalah tiang negara. Kalau tiang itu kokoh, kokohlah negaranya. Kalau tiang itu roboh, robohlah negaranya. Wanita adalah tiang negara, kalau pria adalah tiang jaler. Cetok banget lho. Mudeng banget Pak Niki lho. Sadar kekurangannya. Mula sak mongso-mongso sing lanang ngerti kekurangane sing wedok, tutupono. Liya dina sing wedok ngerti kekurangane sing lanang, tutupono. Jangan saling membuka. Kok mbuka wadine bojone dosa gedhe marai ora tentrem. Mudeng mboten Pak niki. Nggih tok apa dilakoni ayo. Nuwun sewu ngoten. Ping 3 wis kesuwen iki ndelok jam meneh ngono. Pisan tunaikan kewajiban, ping kalih saling menutupi kekurangan. Maka Allah memberikan isyarah dalam Al-Qur'an, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ping 3 saling berebut mengaku salah ketika ada permasalahan. Iki sing paling abot. Pingin rumah tangga tentrem ayem, siap rebutan ngaku salah kalau ada permasalahan. Pak Bu, onten tiang kalih injing-injing menjelang subuh padu rebutan ngaku salah. Onten mboten? Onten Kanjeng Nabi kalih garwanipun ayo. Kanjeng Nabi niku nembe ngimami salat Isya dipunaturi pinarak teng dalami para sahabat ngantos kondoripun dalu. Dewi ngak Isya nekok nenggo Nabi mboten kondur-kondur nyimpulaken piyambak mbok menawa ora sare nang kene Kanjeng Nabi. Aku tak turu dhisik. Dewi gak isah sare teng kamar, konten lawang dipun tutup, sinar ngewatawis jam setengah 11 dalu, Nabi kondur, wong nembe dipun aturi pinarak teng dalami para sahabat, kondur, preso lawang konten sama dipun tutup, Nabi ora kerso dodok-dodok lawang, apa meneh nganti ndupak, Nabi randu aji-aji pendupaan. Mudeng mboten Mbah niku. Nabi gelar serban, sare wonten tritian ngajeng lawang. Nuwun sewu Bu, garwa jenengan nate sare teng tritian napa dereng? Pak, mbok raketang semengi, engko bengi do nyonto Kanjeng Nabi nggih. Sare nang tritian, anggap saja sis kamling ngeten mawon kepenak. Nabi sare wonten Nabi orang yang amat indah namanya, gelem sare nang tritian.
orang yang amat indah namanya. Wong tiang kersa nyebut asmane Kanjeng Nabi, tentrem atine, sing paling tentrem Gusti Allah. Jangankan sampai menyebut nama Nabi, orang baru menyebut gelar Nabi saja hati dikasih ketentraman oleh Allah. Baru menyebut gelar Nabi, belum menyebut nama Nabi. Maka grup Hadroh sering menyebut gelar Nabi, nyebutnya pakai lagu, dan saya pernah dengar dan bisa menirukan. Nabi punya gelar Habibul Qalbi. Yang Habibul Qalbi disebut, yang nyebut tentram atine, disebut grup Hadroh nganggo lagu Ya Habibul Qalbi Ya Khairul Baraya Ya Licik Tabil Haqqi Rasulul Hidayah. Monggo Pak Slamet. Ya Habibul Qalbi Ya Khairul Baraya Ya Licik Tabil Haqqi Rasulul Hidayah. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Ya Habibul Qalbi Monggo Ya Khairul Kalbidaya lil hidayah kalbidaya yaumal wilada kalbidaya lil hidayah kalbidaya lil hidayah kalbidaya Ya Khairul Baraya Ya Licik Tabil Haqqi Rasulul Hidayah. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Ya Rasulullah Ya Habib. Ya Toha bin Nuril Hidayah. Ya Rasulullah Ya Rasulullah. Cikta bintinillah Cikullal Baraya. Ya Habibullah Ya Habibullah. Ya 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 Basirul Khair Ya Rasulullah. Ya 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 Talilan Nur Ya Habibullah. Ya Habibul Rasulullah Ya Habibullah. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Sinareng injing menjelang subuh Dewi Ngaisah wungu konten pun bika
prisa Nabi sare wonten ngajeng lawang. Nuwun sewu sugeng rawuh Pak Slamet Rianto. Kepareng kula ngrasaken rumiyin nggih. Niku. Dewi Ngaisah menika prisa Kanjeng Nabi sare teng ajeng lawang. Langsung Dewi Ngaisah muwon nangis rumaos lepat. Dewi Ngaisah ngendika, Nabi kula nyuwun ngapunten dateng jenengan, kula ingkang lepat, kula nyuwun ngapunten. Nabi ngendika, Aisyah dudu kowe sing salah. Aku sing salah mulih kewengen. Aku sing njaluk ngapura nyang kowe. Mboten ngaten Nabi, kula nglepat. Ora, aku sing salah. Kula nglepat. Aku sing salah. Injing-injing tiang kalih rebutan ngaku salah. Nabi kalih garwanipun. Sinareng tiang segoro kidul rebutan ngaku bener nggih mboten. Sak pengalor nggih mboten lho. Nalore tekan ngintungan barang. Mboten ngene. Mudeng mboten Pak. Niku. Kepingin tentrem ayem, begitu ada permasalahan siap berebut mengaku salah. Terakhir pengantene wis ndelok jambae meneh lho. Niku. Terakhir Pak nuwun sewu supados tentrem ayem dalam bahasa agama sakinah mawaddah warahmah. Pingin tentrem ayem nomor sekawan terakhir dipun dongaaken tiang kathah. Senajan tanpa pun dongaaken tiang kathah samun sah ning menawi tiang kathah dereng dongaaken berkah belum turun dari Allah Subhanahu wa taala. Kula mangke menawi wonten wawasan donga, kula suwun jenengan enteng maos amin nggih. Kula maos kitab tafsir Sawi di situ disebutkan menawi wonten tiang dungo, wonten tiang maos amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Allah menciptakan malaikat dari huruf alifnya lafal amin. Dua, dari huruf mimnya lafal amin. Tiga, dari huruf ya-nya lafal amin. Empat, dari huruf nonnya lafal amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Diperintah oleh Allah malaikat, sing podo moco amin kok dungakno supaya siji. Dosane kabeh di ngapura Gusti Allah dawuh malih malaikat sing padha maca amin kok dongakno supaya cita-citane obsesine dikabulno Gusti mula menawi wonten tiyang donga menika lisanipun dipun paringi enteng maos amin Pak nggih ampun grayem ngertos grayem mboten sing semangat maca amin ki. Lho menawi siang menika tiang setunggal maos amin ping kalih dasa terciptalah 80 malaikat. Kok ingkang rawuh wonten tiang 300 wonten nggih menika nggih. Langkung tiang kawan atus terciptalah 400 kali 80 pinten menika? 300 kalih ewu nggih. Malaikat siang ini mendoakan kita semua. Dungane malaikat mesti mandine. Wong malaikat ora tau maksiat. Malaikat ora tau kirim-kiriman WA. Ono malaikat yo terus pakai tentek mlebu nang konter, ora ono malaikat kaya ngono. Mudeng mboten Pak niku lho. Niki. Mila kita dongaaken teman-teman sekalian berkah umuripun. Amin. Berkah keturunanipun. Amin. Berkah rezekinipun amin sumrambah datang kita sedaya Allahumma amin. Mbok menehi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Kersanipun sahibul bait kula nerasaken donga nggih. Monggo ingkang semangat maos amin nggih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Wassallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jarkarim ba'adimi sultanik lomakfir lana durubana khotoyana kullaha wa duruba abainna wa umahadina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa duruba kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat Allahumma ya Allah barik lahuma fi rizkihima barik lahuma fi umrihima
mabarik lahuma fi dzurriyyatihima was'allahuma ya Allah dzurriyatan thayyibah ailatan mardiyah ailatan karimah ailatan mubarakah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.